Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا عملا وإخلاصا وقبولا آمين آمين يا رب العالمين. وبعد فقال المؤلف الإمام ابن أبي جمرة رحمه الله تعالى ونفعنا به وأعاد علينا من بركاته آمين. An Asma'a diriwayataken saking Sayyidina Asma'. An Asma'a diriwayataken saking Sayyidina Asma' radhiyallahu muga-muga ridhoni Allahu sapa Allah anha saking Sayyidatina Asma'. Annan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gimana nih? Annan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hamida wasmuji sapa Kanjeng Nabi. Hamida wasmuji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah. Wa asna lan muji sapa Kanjeng Nabi Allah alaihi ing atase Allah. Summa qala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Ma min syai'in ora ana saking suwi-wiji lam akun kang ora ana sapa ingsun. Lam akun kang ora ana sapa ingsun. Uri itu diparingi ngerti sapa ingsun. Hu ing syai' utawa diparingi ningali nggih. Uri itu diparingi ningali. Diperlihatkan, kamane ngono ya, diperlihatkan sapa ingsun hu ing syai' illa ra'aitu kejaba ningali temenan sapa ingsun. Coba ningali pandangan ya. Sapa ingsun hu ing syai' fi maqami ing dalem panggonan ingsun iki. Utawa ing dalem napa istilah keadaane Kanjeng Nabi niku. Ya disebut keteng syarahe nggih menawa-menawa ya pas salat niku nggih menawa pas salat. Fi maqamis shalah. Hadza kang iki. Hatal jannatu sehingga swarga iki al jannatu iki mubtada khabare mar'iyatun. Hatal jannatu sehingga utawi swarga mar'iyatun niku diningali ngono ya. Wan naru lan neraka. Ya wan naru lan neraka. Ya hasil-hasil sik. Terus niki hadis mangke lanjutane. Niki hadis niki mirengke. Hadis niki hadis ingkang diriwayataken dening Sayyidatina Asma'. Nggih, Sayyidatina Asma'. Ya, Sayyidatina Asma' niki iku kakake mbake Sayyidah Aisyah. Mbake Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah putrine sinten? Sayyidah Aisyah putrine sinten? Sahabat Abu Bakar. Nah, Sayyidah Asma iki padha ae ngoten. Sayyidah Asma niki padha ae putrine Sayyidina Abu Bakar. Paham mboten? Jadi iki mbakyune Sayyidah Aisyah. Kacake 10 tahun kalih Sayyidah Aisyah. Ya, lebih tua. Sinten lebih tua? Sayyidah Asma. Nah niki Sayyidah Asma niki nggih rumiyin niku sebutaken rumiyin beliau umure iku punjul sangka 100 tahun. Jadi muammarah wong sing umure panjang. Nggih. Pinten punjul 100 tahun. Nah, tapi hebate nggih meskipun punjul 100 tahun iku gigike ora ana sing rontok.
Biasane wis mbah-mbah kan sok rada ampeng. Nah, biasane kan ngono. Nggih ha? Nggih ta mboten, wis mbah-mbah iku biasane kan gigi wis do rontok. Nah, mangan daging ora iso. Tapi Sayyidah Asma niki meskipun umure pinten wau 100 tahun tapi 100 tahun luwih tapi gigi mboten wonten sing rontok. Terus gak pikun. Nggih, mboten pikun. Biasane nek wis 80 ya iku wis aja lho aku mau kok ora dipakani ambek anakku padahal lagian bar mangan. Jadi ngadepi wong sepuh-sepuh niku kudu sing sabar. Kayak misal ana mbae sampean nggih sampean sing misal ditugasi napa khidmah ning mbae sampean ya harus mulai pikun ya kudu sing sabar. Aku gak dipakani ambek anak-anakku padahal wis wis mangan nggih. Ya lagi anu wae. Iku sering kados ngoten nggih. Paham? Paham mboten? Dadi nek wis sepuh niku ya seringnya kadang pikun. Tapi ini beliau niki Sayyidah Asma meskipun lebih dari 100 niki mboten wonten pikun sama sekali. Lah niki Sayyidah Asma niki termasuk sahabat perempuan sing kathah ngriwayataken hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados wonten 56 hadis. Nggih, 56 hadis tentang Kanjeng Nabi saking Kanjeng Nabi nggih yang diriwayatkan oleh Sayyidah Asma. Artinya napa wong wedok niku ya iso ngaji, ya iso mulang. Ya paham ya. Wong wedok iku ya gak terima ning dapur tok, gak terima resik-resik tok, tapi iso mulang. Oleh-oleh ra apa-apa. Ya oleh ngaji, ya oleh mulang. Sayyidah Asma nggih ngoten. Lah engko nek riwayat Sayyidatina Aisyah ya adike malah tambah kuat malih. Ana ewonan. Ya sampeyan kula ewonan. Hadis sing diriwayataken sinten Sayyidah Aisyah. Ya karena Sayyidah Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Ya. Jadi napa jenenge nggih berhubungan erat dengan Kanjeng Nabi ya untuk cerita akeh. Dan setelah itu fokus ngaji. Jadi fokus mulang. Ana cerita tentang Kanjeng Nabi kathah. Sinten Sayyidah Aisyah. Paham ya? Nah, iki Sayyidah Asma. Sinten kakake Sayyidah Aisyah. Wis kakak ipare Kanjeng Nabi ya, kakak ipare Kanjeng Nabi. Nah niki beliau ya saking Sayyidah Asma ngriwayataken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate muji teng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Kanjeng Nabi ngendikane ngeten. Tidak ada sesuatu yang lam akun urituhu sing aku ora diperlihatkan kecuali aku artinya ngeten. Ana sesuatu sing mungkin diperlihatkan mungkin iso dingeti secara akal boleh dingeti dan secara syariat ya macam ditingali niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas teng keadaan kados ngoten disebut keteng mriki nggih kemungkinan besar nggih pas dalam keadaan salat niku ngertos danten Kanjeng Nabi. Gampangane Kanjeng Nabi buka hijab dening Allah Subhanahu wa taala sehingga tahu napa mawon, ngertos napa mawon. Paham ngoten nggih? Jadi pas dalam keadaan niku Kanjeng Nabi ngertos napa mawon. Sehingga ya ngertos besok apa yang akan terjadi ya teng umat niki. Nanti disebutkan bahwa engkau bakal ana fitnatud dajjal. Nggih. Ana apa cobaan dajjal besok ning dina kiamat niku sadurunge dina kiamat wonten dajjal. Nggih, dajjal iki godane ya senengane nggodha wong. Ya nanti dijelaskan. Artinya apa? Bahkan sampai keadaan sebelum menjelang hari kiamat pun niku Kanjeng Nabi nggih ngertos. Paham betul? Nah, iku kok ditakoni napa mawon Kanjeng Nabi nggih saged jawab. Ya. Iku napa mawon saged ngertos, nggih. Lah. Napa jenenge nek ngendikane Imam Busiri, fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami ya Rasulullah nggih
di antara kedermawanan panjenengan adalah napa dunia seisinya niki wa darrataha dan madunya maru atas maru darrah niku rungono darrah niku marune darrah iku maru ngeten kawan ana wong nikah ambekan wong lanang nikah ambek si A wong wedok si A terus badhe niku nikah ambekan wong wedok si B lah ambek wong wedok A ambek wedok B iki jenenge maru darrah paham mboten madu nah ya basa iku ne padha dadi bojone siji sing lanang siji ya duwe bojo akeh nah antar satu dengan yang lain iki jenenge darrah paham nah niku ngoten fa inna min judika dunya wa darrataha di antara kedermawanan panjenengan ya Rasulullah adalah dunya dan marune ya marune dunya iku akhirat kenapa kok disebut darrah karena darrah iku artinya bahayani karena biasanya maru iku madu iku yang bahayani antara satu dunia ana persaingan begitu pula dunia sampai akhirat iku yo ngoten wong kok ngejar dunia terus akhirat cemburu akhirat napa cemburu wong kok ngejar akhirat terus ya dunia padha cemburu nah iku kados ngoten lah dunia ambekan akhirat ya iki termasuk kedermawanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenapa karena dunia dan akhirat niki iki ya diciptakno Allah Subhanahu wa taala karena sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dunia akhirat iki termasuk kedermawanane Kanjeng Nabi paham mboten ya ana nek kula sampeyan iki ya berkah Kanjeng Nabi jadi kalau Kanjeng Nabi gak bakal kene ana nggih kok Kanjeng Nabi mboten napa jenenge mboten karena Kanjeng Nabi kita bumi donya ya swarga langit ora bakal ana Nabi Adam ya ora bakal ana paham manusia ora bakal ana niki berkah Kanjeng Nabi terus akhirat iki ngoten kita iki iso ngerti ilmu akhirat iso ngerti ya kebaikan-kebaikan ya berkah Kanjeng Nabi. Jadi itu termasuk kedua. Terus lanjutannya fa inna min judika dunya wa darrah lanjutannya apa? Wa min ulumika ilmal lauhi wal qalam ya Rasulullah. Nggih. Di antara ilmune panjenengan adalah ilmu yang ada di lauh mahfud nggih dan yang ada yang ditulis kolam. Jadi takdire sampean kabeh napa sing bakal terjadi ning bumi iki nggih sang alam donya niki iku wis tercatat ning kolam dicatat ning kolam teng lauh mahfuz paham mboten dadi takdir sampeyan ana kabeh ning kono ya takdir wong sak alam donya ana kabeh ning kono lah niku termasuk napa ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam artine napa Kanjeng Nabi nggih iso ngertos napa sing ning lauh mahfuz iso ngertos napa sing nanti dicatat tawian kolam paham mboten ngertos ya. Dan itu bukan kok madhekaken Kanjeng Nabi ning Gusti Allah ya rungokno ya akeh wong sing wong Wahabi nggih wong sing do gak paham ambekan dawuh-dawuh Imam Busiri niki do nyesatno Imam Busiri gara-gara salah paham mereka dikirane Imam Busiri madhekaken Kanjeng Nabi ning Gusti Allah ya ora padha ya. Kenapa? Karena ngilmu Gusti Allah niki tak terbatas kabeh. Nggih. Pengenane ning pelajaran akidah sudah kita jelaskan bilih ta'alluqe sifat ngilmu napa? Kabeh perkara sing wajib, kabeh perkara sing muhal, kabeh perkara sing jaiz, kabeh perkara. Lah sedangkan ngilmu yang ada di lauh mahfuz, ngilmu yang ditulis oleh kolam, apakah semua ilmu di situ? Ya ndak. Banyak memang banyak. Tapi apakah semua ilmu ada di situ? Nggih mboten. Nggih. Ya, jadi bukan berarti ketika ngendikan wa min ulumika ilmal lauhi wal qalam iki terus madakno Kanjeng Nabi ambekan Gusti Allah mboten. Lah, niki dalile pundi niki? Di antara dalile napa sing
dawuhke Imam Busiri wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami adalah niki ya di antarane niki ma min syai'in lam akun urituhu illa ra'aituhu fi maqami hadza hatal jannatu wan nar hatal jannatu wan nar ya sehingga swarga dan neraka ya ngono. Terus pas Kanjeng Nabi dalam keadaan niku disebutkan iki kemungkinan nggih salat Kanjeng Nabi ngertos danten hingga napa swarga ambek neraka. Nah iki kaya kula sampean kan swarga neraka ya yakin nek swarga neraka wis ana nggih yakin, tapi apakah ngerti sampean? Napa ngerti saiki? Ya ora ngerti. Lah Kanjeng Nabi ngertos swarga neraka nggih saged nggih ditingali dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham betul? Nah. Lagi nunjukno nek swarga ambek neraka niku wis diciptakno ambek Gusti Allah. Nggih, ora kaya napa sing didhawuhke sebagian orang bahwa swarga neraka iki saiki durung ana. Terus diciptakno kapan? Besok nek wis kiamat lagi diciptakno. Ndak seperti itu. Terus kawit ndok mbiyen nggih swarga neraka niku nggih sampun diciptake dening Allah Subhanahu wa taala. Ya, ning zaman Kanjeng Nabi swarga neraka nggih sampun wonten dereng? Nah, sampun wonten. Buktine napa niki? Kanjeng Nabi ningali swarga neraka. Paham? Terus fa'uhiya ya di mana nih? Fa'uhiya mongko di wahyuaken ilayya maring ingsun apa sing uhiya annakum apa sak temene sira kabeh apa setuhune sira kabeh ya tuftanuna iku di ya coba diuji sapa sira kabeh fi kuburikum ing dalem kubure pira-pira kubure sira kabeh misla padane engko diidhofahno ya misla au qariba utawa ya parke padane utawa parke cedhake ya la adri ora ngerti sapa ingsun ayu dzalika dindi mengkono nggih apa mau qariba atau misla ya qalat ngendikan Asma'u sapa Sayyidah Asma'u sapa napa Sayyidah Asma. Lanjutane qariba au apa mau misla au qariba misla fitnati ngoten utawa qariba fitnati ngono. Misla fitnatil masihi padane fitnahe al-masih iku ya julukane Dajjal. Ya al-masih julukane Dajjal. Ad-Dajjali tulune Dajjal. Nah, utawa qaribab parke qariba fitnatil masih Dajjal. Ya parke fitnahe Dajjal. Ya rungono sik. Terus sehingga Kanjeng Nabi nggih pada saat itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diperlihatkan. Ya, diperlihatkan kepada Kanjeng Nabi bahwa besok nggih fa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi kuburikum. Terus Kanjeng Nabi diparingi wahyu ditinggalaken diperlihatkan bahwa besok kalian yaitu sinten umat-umat Kanjeng Nabi kabeh niki nggih niki bakal kena ujian ning kuburane. Sampeyan bar mati ana ujiane. Dadi aja dikira napa jenenge Dajjal niku mangke ya kanggo wong sing isih urip-urip tok mboten. Tapi nggih ya ning kuburane padha wae ngoten. Kita wis mati ning kuburan iki padha iso napa kena fitnatud Dajjal. Nggih. Dadi fi kuburikum misla au qarib padane atau cedake nggih fitnatul masih Dajjal. Fitnahe napa cobaane al-masih Dajjal. Artine ngeten, artine besok ya niki kan bangkitno ya padha wae besok dicoba ambekan Dajjal. Engko terus takon-takoni.
Ya ana ujiane. Ya. Lah sing iman temenan ya selamat. Sing munafik niki ora selamat. Ya. Lana kudu ngakeh-ngakehno napa ndonga Allah Gusti minta perlindungan saking min fitnatil dajjal, fitnatil masihid dajjal. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dini. Nah niku teng akhir donga, akhir salat niku mangke wonten donga niku. Ya donga supaya napa dijaga dening Allah Subhanahu wa taala, dislametno saking fitnatul dajjal. Wis balene teng mriki. Terus ngeten. Iki mau ana kalimat ya mislah atau qariba. Mislah padane, qariba parke cedhake. Nah, niki sing ngrawikna, rungokno, sing riwayataken saking Sayyidah Asma yaiku sinten iki Fatimah bintil Mudhir bin Zubair bin Awam. Ya Fatimah bin Zubair isih putune iki berarti. Ya. Putune. Ya. Putune sinten? Putune Sayyidah Asma. Jadi slumrah ya ana putu ngrungokno cerita saka mbae. Ya. Nah iki sing diceritakan apa tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sampeyan yang ngono kuwi besok ya nek duwe anak, duwe putu, wis critane aja macem-macem. Kancil nyolong timun, utawa timun nyolong kancil, ya. Apa timun nyolong? Ya cerita sing apik-apik. Ya, cerita sing napa jenenge tentang orang soleh, tentang Kanjeng Nabi. Nah, kaya ngoten. Lah niki mriki iki Fatimah bintil Mundhir bin Zubair bin Awam yaiku iki putune Sayyidah Asma niku ragu ketika mendengarkan ya mbae ngriwayatno hadis niki ragu. Ya ndok biyen Sayyidah Asma niki ngendikan mislah utawa qariba. Kalimatnya mislah utawa qariba disebut ki kabeh teng mriki. Ya, karena ada keraguan. Iki nunjukno napa? Nunjukno Fatimah niki putune Sayyidah Asma niki orang yang bener-bener napa bener-bener amanah. Nek ragu ya kondo ragu. Karena iki ngriwayatno hadise Kanjeng Nabi. Nggih, aja sampe anggur ngomong mak jeplak, nggih. Padahal Kanjeng Nabi gak tau ngendikan kados ngoten. Ya, contone ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna maqali rahmatan. Ngerti kaya iku? Hah? Engko ana basa semut barang asqali. Ya Mama Gufron. Ngendikan qala Rasulullah ora ana hadis kaya ngono kuwi sangger mak jeplak karepe dhewe. Ya. Gak oleh kaya ngoten. Nah iki lho contoh lah ini Sayyidah Fatimah binti Al-Mundhir binti Abdul bin Zubair niki. Iku sinten putune Sayyidah Asma niki, putune Sayyidah Asma. Ya, putune Sayyidah Asma niki ragu. Aku mirengke sangka Sayyidah Asma iki kalimate misla utawa qariba. Niki disebut kabeh. Antara iki ambek iki disebut kabeh kalimate. Ah, dadi ora angger ngawur. Nggih, mboten angger nyebutke mboten. Nah, kita kalau ndelok ning hadis nggih ngoten, ngono. Teng hadis-hadis kathah para perawi niku do ragu. Iki aku nduk biyen nggih kalimate kok ngene apa kalimate kok ngeten iki? Ya, ragu. Artinya napa? Nek ragune ning sebagian kalimat, artinya mafhumnya kalimat sing liyane niki wis yakin bener-bener nggih, bener-bener didhawuhke kaya ngoten kuwi Kanjeng Nabi ya dawuhe kaya ngono. Paham nggih? Nah, dadi nek sing ana keraguan iki disebutno. Iki nunjukno amanah ilmiah. Ya nunjukno apa amanah ilmiah. Sampai yang ngono kuwi nek entuk cerita kok kono, kok isih ragu. Iki critane kok enek sebutno. Aja langsung agar memastikan. Iki ceritane kok ngene iki A, padahal kamu ragu antara A atau B. Ya kudu nyebutno. Nek gak ngene iki ngomongnya ya ngene iki. Paham mboten? Paham mboten? Ya, jadi ben mboten asal-asalan ndak nyeritakno iku. Ya iki tirulah para sahabat utawa para tabi'in dalam dan tabi'in nggih, para perawi hadis niki dalam meriwayatkan hadis. Nek ragu sebutno keraguane niku. Ya. Supaya apa? Supaya orang-orang setelahnya ini bisa menilai. Ini orang ke antara iki ya iki. Ya. Ya, engko nek misal ana hadis liya sing iku berarti ya ngene iki ya.
iso dijelasno. Wes, balene teng mriki. Jadi Kanjeng Nabi diparingi ngertos dening Allah Subhanahu wa taala, diperlihatkan bahwa besok niki umat Kanjeng Nabi niki ya bakal kena ya fitnahe Dajjal. Dan Dajjal niki nggih sing dadi ana dua sesuatu sing disebut Al-Masih. Ya dua sesuatu sing disebut napa? Al-Masih. Yaiku Nabi Isa niku Al-Masih. Ya padha sing Nabi Isa niki sing luar biasa nggih. Nah, ana juga Ad-Dajjal niki ya padha Al-Masih. Nah, Dajjal niki kok disebut Al-Masih kenapa? Karena iki ya disebutke ya karena yamsahul ardo nggih. Yamsahul ardo iku artine besok ya ngerti masa apa ngusap bumi. Ya ngeratakno bumi, ngusap bumi. Ya. Artinya besok Dajjal niki ya kabeh bumi niki kena kabeh ambek Dajjal. Kecuali dua kota suci yaiku Makkah kalih Madinah. Makkah Madinah Dajjal gak wani mlebu. Ya, makna kok sampean nggih misal kita kok ditakdirno Allah Subhanahu wa taala saged wafat teng Mekah teng Madinah nggih niku insyaallah aman sangka fitnatul Masih Dajjal niki nggih. Ya, tapi nek koyo ning daerah-daerah liya ya isih diparani Dajjal besok nggih. Ya paham nggih. Nah, iki kenapa kok ngono? Karena kenapa kok Dajjal niki disebut Masih? Karena yamsahul ardo. Ya ngusap bumi, nggih ngusap bumi. Artinya ngusap bumi kabeh iki diratani. Utawa karena mamsuhul ain. Mamsuhul ain iku mripate ya apa jenenge ya diusap iku gampangane coplok siji. Jadi Dajjal iku nggih mripate trimo siji tok. Nggih, Dajjal iku mripate trimo siji. Terus fitnah Dajjal pripun? Iki yuqalu diucapaken ayo di mana nih? Yuqalu diucapaken. Ma ilmuka ma utawi apa ilmuka iku ngilmu sira utawa ma iku apa ilmuka utawi ilmu sira bihadzar rajuli kelawan iki wong lanang yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ammal mu'minu mongko anapun utawi yang mukmin awil mukinu utawa wong kang percaya. Nah niki padha beliau ragu wong kalimate mukmin atau mungkin al mukmin atau al mungkin fa amal mukmin atau fa amal mungkin. Nah iki ragu padha disebutno kabeh loro-lorone. Iki ibate kaya ngono kuwi. Dadi ngilmu mustalahul hadis nggih iku ya delok kados ngeten iki detail-detail kados ngeten iki supaya apa jaga keasliane dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ragu sak kalimat pun langsung disebutno. La adri ora ngerti sapa ingsun ayyuhuma endi karone niku wau mukmin utawa mungkin ya qalat ngendikan asma'u sapa sayyidah Asma ya. Fayaqulu iki jawab ammal mu'minu utawa ammal muqinu ya fayaqulu mongko dawuh sapa mukmin utawa mungkin huwa utawi wong lanang niku wau Muhammadun iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah kang dadi utusane Allah Subhanahu wa taala ya sallallahu alaihi wasallam. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Baik, besok ae iki kurang menit iki. Ya, besok ae guys. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.